iki lur pasar malam. Neng babalan ya Mbak iki. Babalan. Nah, undaan ini lur. Wes siap beroperasi iki kok kanggo sesuk malam Minggu. Wah, diramekan iki. Babalan undaan Kudus. Ana biang lala, kora-kora, ombak banyu, dan odong-odong kuliner full. Ya, ini pintu masuk iki lur. Ayo balik Pak. Ini iki lur pintu masuk suasana lokasi ini cek pasar malam. Nah, ini kalau pintu nih. Kau neng dalan iki. Nah, ngono ae lho, iku videone lho. Buri pasar.